Bismillahirrahmanirrahim. Walau khaifin haribun ya. Bismillahirrahmanirrahim. Kullu khaifin min syai'in haribun minhu, faman khafa min adzabin nari amila amalan yuqituhu minha. Wa kullu rahibin fi syai'in talibun. Kullu khaifin li saben-saben wong sing wedi mingkul min syai'in sanging perkara. Iku haribun mestine mlayu minhu sanging syai'. Wong wedi mestine mlayu sangka sing diwedeni. Misale faman mungko te sabane wong khofa iku wedi sapa man min adzabinari saking siksane neraka. Amila mongko mesti nglakoni sapa man amalan ing amal yubiduhu kang iso ngedono apa amal hu ing man minha sanging neraka. Yubidu kang iso ngedono apa amal hu ing man minha sanging neraka. Wa kullu rahibin saben-saben wong sing seneng fisik ning dalam perkara iku talibun iku goleki utawa mara lahu maring sek. Faman mongko te sapane wong rahiba iku seneng sapa man fil jannati dalam swarga. Amila mongko nglakoni sapa man amalan ing amal yukor ribu kang marakna apa amal ing man ilaiha maring jannah. Mestine wong wedi iku ya mlayu, nek wong seneng ku marani. Nah, cara Sidina Ali ku nasib paling elek swarga mbek neraka. Mergo sing seneng tenang-tenang ae, sing wedi ya tenang-tenang wae. Dadi swarga jare Sidina Ali nate guyon niku. Ning donya sing lucu iku loro, iku wong seneng swarga ya tenang-tenang ae, gak kreatif, gak maksa mlayu, sing wedi neraka ya tenang-tenang wae ora mlayu. Wa kullu anisin utai wong sing nyaman, yaiku namane aring. Aring nyaman yang lebih itu jenenge aring. Unsubillah wa kullu anisin. Ute wong sing nyaman billahi klan Allah iku mustauhisyur, mesti ngrasa asing bil khalqi klan makhluk. Wong sing uripe nyaman be Allah, taat ini nyaman be Allah, mesti ketemu makhluk iku gak nyaman. Ya tentu kecuali yang ketemunya itu fillah walillah, misalnya dalam konteks belajar atau ibadah. Wa kullu anisin saben-saben wong sing nyaman billahi klan Allah iku mesti mustauhisyun, ngrasa asing, ngrasa aneh bil khalqi klan makhluk. Wa fi nusatin ing siji nasah mustauhisyun. Iku bahkan ngrasa aneh, ngrasa asing an nafsi sing awak dhewe ne anis. Tidak harus dengan orang lain, bahkan dengan dirinya pun asing. Kok nyamane mbek Allah Subhanahu wa taala. Wal maqalatu te maqala al hadiyatu wal khamsun kang kaping 1 lan 50. Iku ngene. Qala dawu sapa Dunan al-Misri, sapa Dunan al-Misri radhiyallahu anhu. Dawe ngene. Al arifu billahi ta'ala. Al arifu te wong sing makrifat billahi ta'ala kelan Allah ta'ala iku asirun, iku wong sing ditawan. Marbutun tegese ingkang den tawan hubbi kelawan sebab senenge arif. Wa qalbuhu tai atine arif billah iku basirun, iku wong sing peka. Manane peka iku ngerti terus iku basir. Muzayyinun tegese selalu maesi libatinihi maring batine arif bil muraqabati kelawan nginjen-nginjen. Sing nginjen-nginjen selalu sadar nek Allah itu melihat dia. Wali dzairihi lan maesi maring dzahire wong bil muhasabati kelawan muhasabah. Selalu mengoreksi ngamalai apik ta ora, manfaat ta ora. Sedina ngamal apike eleke akeh ndi jenenge muhasabah. Wa amaluhu lillahi katsir utawi amale wong lillahi krana Allah iku katsirun wa akeh, iku katsirun wa akeh. Ngeten nggih kula niku kula terangno masalah niki diapal mawon teng ati. Al arif billah asir napa? Al arif billah asir. Orang yang makrifat kepada Allah atau ma'rifatullah itu menjadikan dia ditawan. Ditawan maknane marbutun napa? Bihubbi. Dia terikat atau terpenjarakan, asir itu terpenjarakan oleh cintanya. Kula akhir-akhir ini sering neliti ya, fungsi maknawi mbek lafzi ya. Di semua ayat Quran ya, di semua ayat Quran. Misalnya ngeten. Orang itu misalnya dulu sering maksiat. Kemudian oleh fikih ditata, orang tukang maksiat itu ditawan. Ditawan itu orang Indonesia di penjara. Misalnya maling, bajingan ya. Itu kalau di penjara kan terus gak iso maling meneh. Terus gak iso bajingan meneh, mesti di penjara, di borgol atau di sel. Kemudian itu nyata, ya. Nyata tapi fisik, napa? Fisik. Dia mungkin tetap bisa ngordinasi anak buahnya lewat penjara kalau dijenguk atau apa, sehingga banyaklah pengedaran narkoba songko penjara karena yang di penjara hanya apa? Fisik. Kemudian ada penjara maknawi ini ruang. Penjara maknawi itu misalnya begini. Ada orang itu sering kecewa dengan istrinya atau dengan anaknya, tapi ya di situ-situ saja. Misalnya piyambake yang narukan kata sekolah ya tetap di seputar narukan saja. Kalau orang berduaan ya di seputar berduaan saja. Mungkin kalau dia tokoh nasional ya ngeritak-kritik Indonesia cari bangsane pemalas, orangnya nggak dinamis kayak Singapura. Dia ya gak kemana-mana, tetap di Indonesia. Artinya apa? Ini peringatan nggih kula jenengan. Mahabbah maknawiyah ini yang penting ditanamkan ulama. Kalau orang mencintai Allah dan Rasul, mencintai Quran, mencintai santri, mencintai kebenaran, meskipun dia agak dipenjara secara fisik, pasti dia ini akan terpenjara secara maknawi, pasti tidak kemana-mana. Pasti apa? Tidak kemana-mana. Jadi misalnya kowe senang bojomu, ya tetap di seputar-seputar situ. Ya, soal wong lanang beling ben wayo nomor loro, pokoknya ya gak jauh-jauh di situ. Dan ini penting kalau kepengen ngembang teng jenengan. Jadi yang diwajibkan oleh ulama adalah kita mencintai Allah dan Rasul. Karena kalau cinta itu pasti di seputar kolongan situ, tidak kemana-mana. Ya, kalau kita mencintai Allah, mencintai hukumnya Allah, pasti di kolom itu, tidak kemana-mana. Meskipun kita tidak dipenjara secara fisik, tapi akan dipenjara secara maknawi, akan dipenjara secara apa? Maknawi. Maknawi itu tadi, fisiknya kita bebas, tapi ya agak kemana-mana karena diikat oleh mahabbatullah wa mahabbatu apa? Rasulih. Itu disebut nama al-arif billah napa? Asirun, dia marbutun den cancang bihubbihi klan seneng ning napa? Allah. Nah, cara kula ya. Sebanyak mungkin umat Islam itu punya seperti itu dalam banyak hal. Sehingga kita itu tidak perlu lagi penjara fisik. Ya, saya ulang lagi, kita tidak perlu lagi penjara nopo fisik. Penjara fisik itu repot. Selain tidak efektif juga tadi ya, apa ya, cara bar penjara ya potensinya ya kembali lagi. Tapi kalau orang itu hatinya bisa dipenjara oleh mahabbatullah wa rasuli itu luar biasa. Lalu disebut walladzina amanu asyaddu hubbal lillah. Lalu kula nu sering sinau, nggih, sering sinau banget. Mboten trimo sering-sering sinau banget. Itu di situ ada keterangan begini. Ini cerita, nggih, cerita wong wedi ambek bapake misalnya. Iku ya ora wani marek. Seneng banget, iku ya ora wani marek. Itu ada, ini cerita orang normal ya, orang normal itu ora kena itu. Misalnya gini, kamu wedi mbek ibumu ya ora wani marek, seneng banget ya ora wani. Itu yang dilakukan Sayyidina Ali ketika ditanya, "Kenapa saya tidak melihat engkau makan bersama ibu kamu?" Kata Sayyidina Ali, "Takut saya kalau ibu saya misalnya gawe ibu ayam goreng sudah punya rencana itu. Kedisian tak jupuk aku." Ya, nek weteng-weteng elek kan lah mangan bareng ibu kan. Nah, artinya apa? Ya seneng ya marai ra wani awor karena takut misalnya itu kan. "Kenapa kamu tidak pernah makan bersama ibu kamu?" Jawab Sayyidina Ali, "Takut saya ibu saya di hidangan itu seneng, misalnya dalam konteks Indonesia seneng apa ayam goreng juga serobot. Wes, ibu putus asa. Akhirnya milih tempe. Lo tekan tempe, mbok serobot pisan." Sehingga masyhur tuh makalah Indonesia, "Saya itu tidak pernah makan bersama." Sama, mungkin orang tertentu yang menyintai gurunya itu tidak berani bareng karena takut ganggu, takut macam-macam. Rusak pemandangan macam-macam. Nah, jadi orang itu cara seneng dan cara itu mirip-mirip. Itu kata Imam Ghazali, karena khauf dan roja itu mirip-mirip. Nah, sama, kowe misalnya seneng cah wedok, seneng bojomu, lagi asik maca, mbok delok lipstike, mbok klambine anyar. Apike kowe iku ya ora moro rono, mesti kowe ganggu. Bojomu nak ora awake ayu seneng ya seneng wae ora awake ayu. Tapi nak kowe seneng kan mesum, pengen ngeloni. Nah, itu kan dunia yang berbeda. Bojo lagi seneng klambi anyar diganggu malah mbek kowe mbok coplok iku kan gak fair. Lha nak kowe seneng tenan, yo duwi, maksudnya duwi ben nikmati nganggo lipstik, nikmati nganggo klambi anyar, pamer mbek kancan. Malah mbok parani kene haram pamer. Artinya wong iki bakas wong normal ya. Jadi wong seneng ambek wong gedeng padha-padha menghindar sebetulnya. Apa? Menghindar. Tak wong ora normal iku ora ukuran ya, ora ukuran. Wong ora normal iku piye ya angel ya. Nah, sehingga kenapa ada wali ditanya, "Kapan kamu menikmati Allah?" Jawabnya dia itu lucu, "Ketika saya menjauh dari Allah." Bukan menjauh dengan makna orang fasik itu, enggak. Dia menghindari sesuatu yang terkait Allah karena malu kalau ganggu. Makanya saya pernah cerita di ngaji ini, ada wali yang dia jadi wali karena sholat di shof awal. Dia malu kalau dipanggil Allah kok tidak yang terdepan, sehingga dia sholatnya shof awal terus. Ketika dia merasa wali paling elit karena yang amal seperti itu, ternyata diberitahu sama Allah kalau wali yang kelasnya dia itu yang sholat di pagar masjid, bahkan di luarnya. Ketika yang di situ, "Kenapa kamu wali juga udah sholat di belakang?" Jawabnya, "Aku iku isin. Dosaku akeh, awakku ora bener kok nggo ngarep. Sawangane kok paling bener." Ini kan tapi aja tiru lho sing kok guri. Ora usah mbok tiru, kelakuane wis ngono. Jadi nek kowe nggo guri kan gak karena wali tadi, pancen pemalas no. Iku wis ora wali. Umpama niru-niru ya wis gawe, Kang, ora asli. Maksudnya sing wali asli ya sing tak critakno iku. Nek kowe niru-niru kan wis gawe, iku wis gak sah cara wis plagiat cara ning kampus wis. Lah, idene wong liya mbok bajak ya. Dadi saya wis ra iso niru kan ya, mergo nek nggo guri niru "Kula isin, Gus, sowan Pangeran nggo ngarep," plagiat ya cara kampus wis gak sah. Tapi dulu ada wali itu malah justru seperti itu. Makanya ini kan pelajaran bagi saya jenengan. Jadi yang penting kita ini sebanyak mungkin menciptakan penjara maknawi. Kalau itu sukses, itu umat Islam luar biasa. Kalau nu ngerasa, makanya saya ya, saya ulang lagi saya. Saya itu berhubung yang sekolah kurikulum sudah banyak, yang bikin yayasan formal sudah banyak, yang ingin alim, doktor, ingin doktor tafsir fikih banyak, yang ingin punya gelar dalam disiplin ilmu tertentu banyak. Saya itu ingin ada yang tetap selalu tetap seperti saya. Karena kelemahannya sistem kurikulum atau gelar resmi, tentu ini kebaikannya juga banyak. Saya ulang lagi, kebaikannya juga banyak. Tapi masalahnya adalah ini terfisikkan, agama terfisikkan. Saya beri contoh gini, ini yang nyata, bukan bukan jari. Saya punya teman, dia cara berpikir, "Gus, kita harus bikin kurikulum. Karena kalau kita tidak punya doktor, doktor fikih atau doktor tafsir atau doktor ahli sunnah lah pokoknya. Lalu nanti yang jabat di Kemenag itu orang-orang Wahabi atau Salafi Wahabi. Nanti ya kebijakan Indonesia diarahkan Salafi Wahabi. Jadi lama-lama kayak Wali Songo itu tidak dikatakan pusat sejarah, tapi pusat kemusyrikan. Nah, rombongan Wali Songo ini rombongan kemusyrikan. Kok ketuanya ya ketua kemusyrikan. Jadi nanti mereka. Nah, tapi kalau yang megang di departemen itu orang-orang Sunni kan mesti diarahkan ke Sunni juga. Oke, itu baik, baik sekali. Tapi saya bilang gini, secara matematika bisa dihitung. Lembaga kenegaraan, departemen, Kemenag lah dalam konteks kita karena santri misalnya Kemenag, itu hanya berapa itu kan? Paling yang ngurusi haji, ngurusi ini itu, ngurusi pernikahan, ngurusi pengadilan agama. Lembaganya itu bisa dihitung, taruh saja 10. 10, terus jumlah yang ditangani hanya berapa kasus? Bandingkan kalau kita, saya ulang, tapi ini tetap penting, saya ulang lagi tetap penting. Ada teman-teman kita di situ dan tentu syaratnya yang punya gelar. Kan nggak mungkin kayak ngelamar jadi dirjen haji terus jeneng sopo, "Ruhin." Karir, "Wah, sabar fakir suwi," itu ya prestasi. Itu kan poin, cara pikiran poin, tapi cara negara kan enggak. Oh, cara Pangeran poin, Kang, nyabari nasib suwi ku cara Pangeran poin. Terus wis wanen itu cara Pangeran yo poin. Ada hadis Allah itu malu nyiksa orang sing wis wanen. Oh, itu cara agama poin, tapi cara negara kan ndak. Terus Allah itu seneng wong fakir sing lemu. Mergo wis rido mek qodho qodar iku ya poin. Lah, itu gurunya Imam Syafi'i itu lemu. Makanya kata Imam Syafi'i jarang ono wali sebabnya lemu kecuali Abul Hasan Asy-Syaibani. Itu dia dadi wali mergo lemu. Gua ngerti saking ridane mbek Allah mangan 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 mangan. Ngerti kok mangan terus. Ora ono wong wareg saka rahmate Pangeran. Kowe mangan kok leren, berarti kowe nganggep ngakhiri rahmati Allah. Tapi nek ora iso leren, ya jadi wali. Jalur itu pun bisa jadi wali. Tapi ojo KW loh, ini kan wis KW, ora ora iki wis KW, angger bar iki wis KW, wis apa? Wis plagiat apa? Tadi kau lah wis niru-niru wis ora oleh, gak keren no. Terus sekarang kita hitung, rungokno ini nyata ya, dan saya sering ya. Berdebat seperti ini atau mikir seperti ini. Karena saya ketemu berbagai pihak, ya tentu yang baik, yang punya mental ad-dinu an-nasihah, ya punya mental nasihat. Nasihat itu iradatul khairi napa? Lil ghairi, selalu berkeinginan baik untuk yang lain. Lalu ada kiai-kiai kultural kayak Pondok Sarang, Lirboyo, Sidogiri, pondok-pondok besar. Ini kan nggak ada gelar. Tapi setiap di pondok itu diajari mazhab Ahli Sunnah wal Jamaah. Ono sing kerja temangsang ning pedalaman Kalimantan, ono sing bisnis bongkrat bangkrut nganti tuwek melarat, ono sing sugih mergo diorder dadi guru privat, ono sing sugih mergo dikultusno dukun nak ndonga mandi, macam-macam. Nah, ini kan dari berbagai lini, ono kabeh. Ono sing diarani wali, terus rambutnya gondrong, geng, macam-macam lah. Terus wong yakini nak rambutnya ra kena dipotong, terus adol gotri yo larang, macam-macam lah. Pokoknya macam-macam jenisnya, macam-macam. Sing sowan yo macam-macam. Pejabat kepentok pangkat sowan. Ana sing sowan tok njuk ngombe, ana sing njuk gotri, ana sing njuk donga. Kula nak maca piyambak abot iki, kula sangoni mawon jenengan sing maca, macam-macam lah. Oh, sugih ora ngajar kiai jadi order. Akhir kon maca dhewe mboten saged iki. Kula tok salam templek jenengan sing maca. Kiai ini wong dhuwit ku ya penting. Iku ya pinter, dhuwite ditampa terus ngombeni banyu didongani kon ngombe. Wong percaya yakin ya lalah mandi. Macam-macam. Tapi ini nangani ribuan orang, mungkin jutaan orang. Dan karena yang nangani ini orang-orang ahli sunnah, maka mereka akan mengembangkan mazhab apa? Ahli sunnah. Saya itu berkali-kali cerita di mana-mana. Saya itu punya teman dulu sekolah itu goblok ra karuan. Wis melarat, goblok, keriting. Oh, iku ora tau munggah kan sekolah. Wireng pisan, lumayan kue putih, ireng gitu. Itu sekolah ora tau munggah. Senengane jaduk. Jaduk bocah. Pokoknya seneng jaduk. Dia itu kerja di pedalaman Kalimantan. Kerja betul. Dulu juga ada HP, dia punyanya surat. "Gus, kula niku teng pedalaman Kalimantan. Niku tiang-tiang tak jak Jumatan niku tak jak sholat duhur gak." Dia ijek eling, sisa-sisa fikih ijek eling. Kalau dalam madhab Syafi'i, orang yang tidak mustautin itu kan tidak wajib Jumatan. Dan kalau jumlahnya tidak 40, tidak usah Jumatan, hanya sholat apa? Duhur. Masih ingat ya, orang goblok banget, mondok suwi. Mondoknya bareng kula. Akhirnya singkat cerita, tiap neng pedalaman Kalimantan itu dia gawe musola kok bekas-bekas kayu. Ya terus kalau Jumat mereka jak duhur gak gelem. Padahal nggak 40 juga tidak mustautin penduduk yang punya kampung. Alasannya mau wong awam, "Pak, Pak, wong Jumat Jumat kok duhur." Terus ini takut aku, "Gus, apa boleh duhur? Apa boleh apa? Jumatan?" Tak jawab boleh. So ini kalau madzhab lah, penting Jumatan. Singkat cerita, dia tersiksa. Dia ini cerita di penjara ya, karena dia orang soleh dan dia nganggap itu sholat penting. Bukan sekedar sholat penting, juga penting mengajak orang lain sholat. Wes kere temangsang ning tengah alas, ijek buruane polisi, wong zaman dhisik ngono jenenge ilegal loge. Ya tetep nganakno musala. Ya gawe komunitas sholat, mahabbah ning Allah dan Rasul. Tapi kalau kita membiasakan anak, "Cung, kowe sekolah IAIN, cung, kowe sekolah Aliyah, ben kok iso ning Al Azhar, ben iso ning Ummul Qura, kok kowe LC terus payu ning departemen. Kowe nak, cung, mimpin agama ben entuk gaji." Dalile fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah. Nah, tapi problem yang jenis ini adalah ketika negara nak menggunakan, dia akan putus asa. Ketika yayasan besar tidak menggunakan, dia akan putus asa. Ngalor ngidul go ijazah. Sesuai golek dukono ning gone wong sing ra gelar. Nah, ini kan sama-sama problem. Artinya kita sebagai ulama harus beda. Meskipun kita saling mengakui, tapi harus beda. Terus ada lagi teman saya, dia hidup di Sulawesi. Ya sama kerja di Kayunan. Itu kalau mau cari masjid, itu 4 jam. 4 jam dari dia di tempat kayu tadi. Moro masjid jam 11, masjidnya cek kuncinan. Akhirnya dibuka-buka dewe, disapo-sapo di dewe. Sadan. Terus sing lucu gini, wong soleh akeh. Sing sitok iku alumni Sarang, ketemu alumni Lirboyo. Terus ono grupnya ketemu alumni Tegalrejo. Ini orang-orang yang nasibnya itu gak jelas, tapi dibawa, ini betul nyata. Dibawa oleh agamanya ketemu di titik masjid. "Kang, lah kok eling Jumatan?" Jadi aku ngene-ngene tau mondok, pirang tahun, 4 tahun. Lah kok trimo dadi ngene, bisa ngaji ra tenanan. Macam-macam lah. Akhirnya di masjid aku ketemu sekian alumni pondok besar. Cocokan nasib, cocokan ibadah, cocokan macam-macam. Jajal sampean. Saya itu pernah ke PJTKI. Itu di Jakarta. Itu kebetulan kakak saya itu pas ke situ saya diajak, ada teman saya. Sewandri orang wong jenenge Hamid. "Gus, kamu kenal orang ini? Namanya Hamid. Ini dulu mondok di sini. Mesti katanya kenal jenengan." Tak takut, "Mit, kowe ora kerja ning Arab Saudi gak? Amene di Korea ya?" Apa yang terjadi setelah dia di Korea? Werjon dia niatnya gak niat dakwah, gak niat jadi kiai. Wong kuapok jenenge melarat ini kuapok terus. Oh, wis ora terlintas sampe kiai. Pokoke ning Korea mergo kuapok jenenge makhluk melarat tuh kuapok dan pokoke pengen menghilangkan kemelaratan ini. Lah, kok ora ning Arab? Akeh, Gus, ning Arab. Nek ketemu kanca-kanca isin mergo tenan. Aku dhisik tau ngaji, Cek. Wis motif. Lho, ngono bareng wis ning Korea iku ora nganti sugih. Wis gawe masjid, komunitas majelis taklim. Ya mergo dia dipenjara oleh amare Pangeran, oleh perintah Pangeran, nak urip iku kudu apik lan aja-aja wong. Akhirnya sing niate kedunyan menghilangkan kefakiran, akhirnya menghilangkan kesesatan. Dia masjid ya, kayak sukses jadi dia. Ngajak wong-wong. Orang sekarang tahu semua, di Korea itu sekarang banyak masjid. Itu di antara dulu awal-awalnya ya alumni pondok pedotan-pedotan. Oh, penting yang pedotan. Mergo nek ora pedotan dadi ketua MUI malah. Dadi ora iso dakwah model ngene ora iso. Jadi juri MTQ ora iso dakwah model. Makanya Allah menyiapkan santri-santri pedotan itu akeh. Lalu jogeman ngecap santri pedotan ini disiapkan. Kok nek sing ora pedotan ketua MUI, juri musabaqah, ora ngarah dakwah ngene-ngene iki. Malah entuk dhuwit, tukokno tiket gratis, dinepno ning hotel. Ya apa yang iku yang urip-urip agama, tapi gak sekeren sing heroik gitu. Cara poine ning ngarepe Allah ya tuntas wong sing ngene-ngene. Nah, ikhlas lho ya. Kecuali ora ikhlas, dekne ngono iku nggo kegiatan nglalekno fakire. Ya gak ono wong dakwah jare timbang ning omah tengok-tengok atau dakwah wae ya perkara nek iku. Tapi lumayan lah. Singkat cerita gini, ini yang perlu jadi madzhab saya dan saya fatwakan terbuka seperti ini. Andaikan semua orang dipenjarakan oleh cintanya kepada Allah, kamu gak usah khawatir hidup di mana-mana, pasti dia akan ngurip-ngurip agamanya. Aku kan ngene-ngene ku kiai, anake kiai, muridnya kiai, jadi tahu betul seperti itu. Saya punya teman sekarang jadi DPR provinsi di Kalimantan, itu orang Bali. Dulu ngaji Sorokan Muin sama saya di Sarang. Dia alumni Pondok Sidogiri. Itu bapaknya keluarga besarnya bakul sate. Ke Bali itu niatnya adol sate. Ya santri pedotan. Oh, mereka ora pedotan ketua MUI. Yang Madura maksudnya sesuai kelas masing-masing. Bareng bakul sate sukses ngajak ponakane, ngajak tanggane. Tahu-tahu kampung situ jadi komunitas Madura. Karena jumlahnya signifikan, bikinlah masjid. Setelah ada masjid, terus gak kepikiran anak bakul sate di pondok di Sidogiri. Karena di situ sudah ada komunitas muslim. Ono majelis taklim, ono muslimatan, fatayatan, macam-macam. Mondok di Sidogiri anaknya kebenaran, mungkin karena barokahnya dakwah ya. Anaknya alim, cerdas. Maca Muin itu iso, kosongan iso. Di Sidogiri tamat masih mondok lagi ke sana. Langsung tingkat berapa dulu yang ngetes saya dulu? Ya langsung alim. Coba. Jadi artinya gini loh, orang-orang yang dipenjarakan oleh mahabbatullah wa rasuli, kere yo gawa agama, sugih yo gawa agama, temangsang yo gawa. Kemana-mana bawa agama. Lalu lucunya kita sebagai pakar agama malah membatasi, "Cung, sekolah sing ono gelar ben iso dadi ngene dadi." Ini menurut saya pembatasan, tapi tetap boleh. Saya ulang lagi, tetap boleh. Nek sing bakate di gelar ya di gelar, nggak apa-apa. Tapi harus ada ulama yang kayak saya. Lah, kula mungkin suatu saat mungkin bisa saja Hasan nanti punya gelar, nggak masalah. Bisa saja anak saya nanti nggak masalah. Tapi tetap tak cekoki pikiran seperti ini sehingga kalaupun punya gelar, gelar itu tidak mengikat hanya membidik departemen atau yayasan tertentu. Tetap yang dibidik itu dakwah ilallahi wa ila rasul. Ini penting saya dan saya akan berkali-kali ngomong gini terus sampai saya mati. Bila perlu mati aku wali sing urip tak pethuki. Asal sing urip ya wali bisa. Kan ono sinyale lah, ora ono. Lah, wali kan angel pethukane. Kan gak sambung. Sinyale beda. Nah, sing wali padha waline iso calling-callingan yang sak gambare. Sing ora kan wis berat. Enggak, wali ku kelas kan. Wali ku beda. Kaya Nabi Yakub, Nabi Yusuf itu menuso digoda Zulaikha meh tertarik. Bareng meh tertarik, Mulai rodok syahwat bapake tewabok. Padahal bapake ning Syria ning Kanan, Nabi Yusuf bedane ning Mesir. Piye bapake ning Syria, gawe kepae ning Palestina. Nabi Yusuf kegodho Zulaikha ning tewabok bapak. Anake Nabi kok. Lah kowe sing nabok sapa ora demenan? Ora ono sing nabok. Bapakmu ra wali, kowe ra wali, lingkungane ya ora wali. Mulane dadi ngene iki apik. Semuanya agak menunjang. Ya, tapi Pangeran ngersakno rahmat Allah jembar jute ya udah apik. Nggo jalalan ngalor ngidul, nggo kitab apa iki? Nasohil Bilifat ngalor ngidul. Nah, menurut saya yang penting sekarang adalah menciptakan mahabbatullah wa mahabbatu rasuli secara permanen, itu jadi malakahnya, mentalnya, darah dagingnya, sehingga hidup di mana-mana itu ilallah wa ila rasul. Apalagi kita dalam konteks Indonesia, orang tahu semua lah kalau Islam ke Indonesia itu dibawa oleh pedagang. Semua sepakat mengambil gelar pedagang. Ada pedagang dari Gujarat, dari India, dagang di Indonesia. Niatnya ya dagang rempah-rempah, ya kepengen sugih. Tapi mereka ini santri, mereka ini orang ora iso golek donya tok ora iso, tetep ning Aceh akhirnya ngajarkan Islam. Nggih mboten? Itu pedagang apa kiai? Pedagang apa ketua MUI mereka di apa dokter fikih ndak? Apa dosen IAIN ndak? Apa kiai sing dibenum negara ndak? Ya pedagang, ya wong kedonyan nih. Mulane harapan kowe kedonyan iki cek tinggi. Tapi asli kedonyan problemnya iku asli. Maksudnya iku biasa golek donya tok ora ngurusi agama, iku sing kasus iku. Itu yang bawa Islam ke Indonesia mbok kira siapa? Pedagang. Terus sekarang jadi Islam seperti ini, ada wali songo, ada apa. Itu pertama yang bawa Islam itu pedagang, bukan kiai. Terus saya punya santri sekarang di saya itu ada orang Papua. Dan beberapa santri yang ngaji saya itu orang Papua. Itu cerita ke saya, kemarin saya punya tamu, itu biasa ngaji tafsir Jalalain kalau Rebo di saya. Anaknya mondok di saya sekarang. Itu cerita. Dia itu pedagang di Papua. Saya ulang, itu pedagang di Papua. Itu kalau bawa jilbab, jilbab dia kulaan dari Sedan daerahnya Ali Lukman ini. Itu mau 5.000 6.000. Itu didol ning Papua itu payu 50.000. Jadi nak bathi yo nganti 50 juta, juta. Singkat cerita, tanya saya gini, "Gus, kenapa di Fakfak itu? Di Fakfak orang Islam itu banyak. Dia nak dagangannya Fakfak." Ini cerita. Terus tak terangkan dia, dan saya terangkan ini tahu karena saya pernah dijelaskan detail oleh Mbah Mun. Dulu Harun Ar-Rasyid ketika jadi khalifah, Harun Rasyid wong Irak yang putih. Harun Rasyid itu seangkatannya Imam Malik. Dia jadi khalifah Bani Abbas di mana? Irak. Irak sing wadu sing dhisik digoni Saddam Hussein. Harun Rasyid itu periode Imam Malik dan menangi periode Imam Syafi'i. Masyhur itu. Siapa yang enggak? Terus periode Abu Nawas bareng itu sinten? Harun Ar-Rasyid. Dulu itu ada tradisi kalau orang begundal, begundal itu perusuh negara, itu diasingkan. Mbok ceritanya itu pilihan diasingkannya kok di Papua, di Fakfak itu. Makanya kayak Fakfak itu kan banyak wajah Arab, itu kan turunan Arab. Ya Arab begundal kayak orang apa itu aborigin, kayak orang bajingan Inggris dibuat di mana? Australia itu, kayak Australia kayak mirip-mirip gitu. Singkat cerita, mereka nyuwun sewu tuh awal-awalnya dibuat situ karena begundal, dianggap perusuh di Irak. Tapi perusuh yang mukmin, perusuh yang muslim. Ternyata di Fakfak sekarang ya jadi komunitas muslim. Wah, Islamnya keren, yang soleh ya banyak. Bahkan ada yang pernah turunannya orang jadi perdana menteri di Timur Leste, Sinten Mar'i Sinten Al Kadiri. Bangsanya di sana itu Al Kadiri. Oh ya keren Islam ning kono, ya ala Arab, pakanane daging wedhus, ya sok ala Arab. Karena apa? Islam. Wis buakan wis cek ngurip-ngurip agama. Lho maksudnya wis ora trimo pedotan santri yang ini malah parah meneh. Lho ternyata di sana kata teman-teman saya yang dagang, nang kono kuwe enak. Bahkan saya mau main di Nabire di beberapa Papua, sama santri saya jangan, Gus. Jenengan nak dolan teng Fakfak relatif aman, terus komunitasnya sudah muslim, muslim muslim Arab. Si santri saya tadi tanya, kenapa Fakfak bisa begitu? Karena apa tadi? Setiap orang muslim itu diikat oleh nurullah, diikat oleh mahabbatullah wa mahabbatu rasul. Mereka tidak bisa urip rak dakwah ora iso. Kalau sing ngaji ning kene kan ya wong kedonyan kabeh, ana ngaji ya do ngaji. Padahal mungkin merantaunya di Jogja golek duit. Utawa urip ya men golek duit ra kecekel-kecekel. Lumayan golek ora wajib kecekel. Mulane aku di kanca satpam, kurang ajar tenan. Satpam iku kancane padha satpam jagongan ning ngarepku. Aku apa ning Jakarta, ayo apa golek duit? Golek ning kene kena. Lah nek lah piye kok golek ning kene? Lah kan golek ngger golek ora uwes ning kene padha-padha ora mesti kecekel ya. Lah nek maro Jakarta njupuk duit lah. Tapi nak golek ning kene ayo golek wae. Ya omongan cangkem elek tapi masuk akal. Lah padha-padha golek lah apa adu-adu ora mesti kecekel. Lah nak jupuk lah ceritanya di telepon misanane, "Kak, aja kerja ning kene, nak golek duit ning Jakarta." Setelah ngaji sama temannya satpam yang satu, misalnya di telepon, "Ana kok jupuk gelem, kon golek moh." Wis adu-adu kok lagi golek. Maksudnya. Ya mulane kan anggere siswa aja golek ilmu, jupuk. Ngaji apa nih biduane wong jupuk ilmu. Mergo nak golek rong mesti cekel. Carane jupuk piye dimaknani mau. Nak lali yo direkam. Dadi ilmu dijupuk mbek HP dirungokno. Tapi nak utek wis elek ya meleset. Wong uteke lunyu, dadi digone ilmu iku meleset. Kayak godhong tales dikeki banyu ya ora lari kemana-mana. Tapi ya tetep apik. Mas yo godhong tales iku tak dikeki banyu mlayu-mlayu, tapi tetep iso tengok-tengok ning kono banyu. Tenang mawon, supaya tenang. Nah, menurut saya ulama seluruh dunia itu harus mikir seperti ini ya, harus sama. Dan saya yakin pasti sama. Nggak apa-apa ada yang punya gelar, berburu gelar. Karena kita juga butuh hakim muslim, butuh Kemenag yang diisi orang-orang ahli sunnah, butuh beberapa profesi yang diisi oleh ulama-ulama ahli sunnah. Karena ini juga penting. Karena ini yang pegang otoritas, yang bikin undang-undang, yang bikin macam-macam. Tapi yang kultural tadi juga super penting karena ini wilayahnya أوسع وأوسع, jauh lebih luas dan tidak terbatas. Sama nih fak-fak nangis. Kayak wong buaan, orang tahu semua itu di Tarikhul Khulafa itu dijelaskan. Mulane darani Irian Jaya itu karena sing darani itu wong Arab. Jadi ceritanya bareng wong Timur Tengah, wong Irak tadi dibuat ning Irian, roh wong udo-udo. Bahasa Arab udo ora عريان. عريان ini maknane udo, عاريا, عريان itu maknane udo. Kaget wong Arab. Wong Arab begudal kan cobaan. Ora kaya wong Indonesia agar preman terus katokan cekak terus. Wong Arab ku preman lah. Jubahan, ora kaya Indonesia angger preman celananan jeans suwek-suwek terus gak kelambenan, perapatan jagungan, awake tato tok. Wong Arab tetep jubahan, mulane kita ndelok film Arab. Umar mbek sapa sitok soleh sitok bajingan bantah-bantahan padha jubahane. Nak film Indonesia agak sing ustadze klambi takwa, resik, sing premane suwek-suwek. Dadi jelas. Ah, film Arab bingung kowe. Endi sing Mulane do sering takok, aku lak sering delok pinggir Hasan, pinggir anak kula. "Pak, yang jahat yang mana?" Perkarane padha jubahane. Lah terus bareng ro wong udo-udo muni عريان عريان, terus ilah Jawa dadi Irian. Ben kira sejarah. Mulane mergo tadi العارف بالله أسير. Orang yang tahu Allah pasti أسير, dia tertawan. Tertawan oleh cintanya kepada Allah dan Rasul. Nah, itu contoh fisik ya sampean gak minggat. Coba alasan sampean gak minggat itu apa? Karena tertawan oleh cinta kamu kepada anak-anak. Itu kan gak dipenjara secara fisik, tapi kamu dipenjara secara emosional, secara mahabbah. Coba. Kayak Ruhin kan kudunya wis minggat, tapi saya sayang anak saya. Akhirnya ra minggat. Kok nado anakku mesti begitu. Coba yang menjara kalian semua itu apa coba? Cinta kita pada keluarga. Nah, bayangkan kalau itu terjadi pada جلال الله وعظمته. Pada Asmaul Husna, karena kita terikat oleh sifat-sifat Allah dan kita tahu Allah itu As-Somad, zat yang harus kita tuju. Kemana-mana kita bawa Allah. Sehingga jadi pedagang ya kayak orang India yang di Aceh tetap menyebarkan Islam, kayak orang Madura yang di Bali tetap menyebarkan Islam, kayak penjahat yang dibuang Harun Ar-Rasyid di Fakfak ya tetap menyebarkan. Lalu kula niku rada engkar yen ana wong saleh terus dadi juri MTQ utawa dadi pegawai Kemenag pembina haji terus bangga, kula niku naif cara kula. Syukur oleh lah syukur, tapi ora usah bangga. Piye-piye posisine iku mendapat ketika orang lain memberi. Lho akeh Kang, santri pedotan urip ning desa sing abangan. Di tanah sithik diwakafno nggo madrasah, di penghasilan sapine anak didol nggo gaji guru. Padahal mondoke ra khatam Qur'ane. Tapi dia ngurip-ngurip agama. Tapi nak kowe khatam lanya juara, dikai umroh, dikai duit. Lho cara Allah ya keren sing ngekeki timbang sing di. Tapi kowe aja terus gedeng sing juara, kowe hasud kriminal. Tapi nak sing juara kok kumo luhur merasa Qur'annya terbaik tak lorot ya. Banyak orang yang memberi untuk Quran bukan mendapat. Akeh wong adol Tegal demi haji, kowe haji kajekno negara nek bangga, kaya orang pilihan mergo dikajekno negara. Orang lain kaji wadol Tegal tukaran mbek anak bojone. Sing anake, "Pak, kok Tegal lah kok dol terus piye? Sing tak waris sapa mbok go kaji?" "Wes ra waris warisan. Tak rumat mulai cilik kok tuwek jek arep-arep warisan. Pokoke tak dol go kaji." Lho kula nate lho nyelesekno sengketa ngoten lho. Tangga kula iku di Tegal sitok, pamit kula ape didol go kaji. Anake ya sowan kula. "Kak, iku nak didol anak-anak ra warisan." Bantah-bantahan teng ngarep kula. Cuma wong aku ora melok di dunya ngeten, Pak. Kula dadi juri bantah-bantahane jenengan mbek anak, tapi kula ora usah melok-melok. Terakhir kalimatnya aku jek eling. "Pokoknya tak dol, anak tak rumat mulai cilik tekan tua njaluk warisan. Pokoknya tak dol go kaji." Didol akhirnya kaji. Orang kaji seperti ini kan hebat, indawo hebat. Dia yunfik, memberi untuk Islam. Dia memberi untuk haji. Sementara ada orang merasa bangga karena dikajikan negara. Di itu mendapat. Di mana-mana al yadul ulya khairun minal yadis sufla. Di mana memberi itu jauh lebih baik ketimbang menerima. Tapi soal bangga ya bangga. Mbok ya sing bangga syukur dewi aneh. Alhamdulillah untuk kaji gratis terus profesional memang negara butuh. Saya pun pernah ditawarin kaji gratis oleh negara. Saya pun suatu saat ya mau, tapi kalau saya mau memang haji itu butuh mufti, butuh pemandu, butuh tahu sah tidak. Kalau berangkatnya karena itu kan dia tidak terlintas bangga dikajikan negara, bahkan dia membawa mas'uliyah, membawa tanggung jawab. Kalau itu fil jannah. Atau kamu jadi juri MTQ gak apa-apa, tapi niatnya menstandarkan makhraj, menstandarkan tahfidz, menstandarkan cara baca Quran, niatnya ngono. Nah sing niatnya ngono kan gak kober umuk mbek tanggane. Gak kober bangga, gak kober pokrul. Wong dekne merasa mas'uliyah banyak tanggung. Nah, tapi problemnya rata-rata kelakuannya ra ngono iku. Seakan-akan keren karena dipilih negara. Bu itu baru kita harus keras, nggak bisa. Mulane kalau setuju model Mbak Arwani ngaramno MTQ. Sebenarnya bukan karena haramnya MTQ itu enggak. Orang tahu semua lah di dunia huffaz kalau Mbak Arwani mengharamkan santrinya musabaqah. Sebetulnya secara filosofi hukum itu bukan musabaqahnya. Saya tahu betul tentang fikih. Saya yakin musabaqah itu halal. Saya tahu betul posisi fikihnya. Saya ulang lagi posisi fikihnya. Tapi mungkin Mbak Arwani yang diinginkan adalah wong hafid itu aja mental entuk, tapi mentalnya itu yang penting. Kalau sekedar musabaqahnya sepele loh. Ora sepele piye negara sono anggarane karek ngekekno. Terus prosedure ngene, ya wis. Tapi tetap baik loh yang musabaqah soalnya tetap, yang jurinya tetap baik. Tapi Mbok Yao mentalnya seperti yang saya jelaskan ini. Saya ulangi mentalnya Mbok Yao yang seperti saya jelaskan. Jadi saya pikir wong kaji ditunjuk negara. Kulo nggih bolak-balik, kulo niku kiai kang sering ketemu kiai. "Gus, alhamdulillah Gus, tahun ini kulo ditunjuk pemerintahan Rembang, pemerintahan mana untuk haji Gus, gratis kulo ben." Ya sekali alhamdulillah wae ora usah cerita aku ini. Ya biasa wae. Saya takok, jenengan kowe tak ora seneng. Ya ora seneng ngono kiai, ngomong liya kaji wadol Tegal seru. Tukaran sih adol Tegal. Oh seru, seru. Wah iku jos tenan. Mau nak kaji iso nangis, yo nangis dosane nangis Tegale ya. Oh, kaji ngono kan seru, kok yo nangisi dosane yo nangisi Tegale. Ya kadang itu preman ya kan. Jadi donya ilang kan kadang yo. Dadi nangisi loro kan, nangisi Tegale mbek nangisi donyane. Mulane terus donga, "Ya Allah gantilah itu." Ternyata ada ikhlas-ikhlas banget. Kok ning multazam ya jaluk ya ganti. Tapi ini pelajaran bagi kita. Sementing nih, buatan nyanyi kula, kula suatu saat dia mau, yakin suatu saat mau. Tidak masalah. Hingga detik ini saya berkali-kali ada ditawani jadi pemandu haji, tapi hingga detik ini saya tidak mau. Tapi kapan-kapan ya mau, karena saya ada anti negara. Karena ya Saya juga ndak ekstremis. Tapi kita harus didik umat, mbok yo dilatih. Napa? Misalnya kita di mubalig, mbok yo mikir disangoni 2 juta, mbok 1 juta. Padahal uang 2 juta ini panitia masjid door to door, ono rondo tuwek meh mati, ono pengajian urun 10.000, ono wong sing kepengen belanja sesuk 20.000, gara-gara ono panitia masjid disumbangno 20.000. Ini kan uang heroik semua, uang dramatis. Lha sing awam ae iso urun demi pengajian, kowe entak entuk kok ora ngrasa dosa. Enggak apa-apa tetep entuk, piye-piye kayak mubalig wong alim enggak apa-apa, mendapat penghormatan enggak apa-apa. Tapi sadarlah itu bahwa itu dari umat yang kadang lebih miskin ketimbang Anda. Sehingga ketika pidato, oke, enggak apa-apa, uang itu diterima halal. Jika ketika pidato itu punya target benar-benar لهداية الناس, untuk menunjukkan manusia, ya, umat sudah memberi saya, maka saya beri mereka surga dengan cara tak tunjukkan jalan yang benar. Orang kok pidatone mau guyon tok, nggak ada target, sing penting lucu menarik. Ini apa-apaan? Memangnya ra ono hisab? Memangnya Pangeran wedi mubalig? Sembrono. Ini penting, ini urusan ilmu, Kang, urusan etika di depan Allah Subhanahu. Loh, saya sampai sekarang tuh mboten sombong. Bojo kula takok ilek-elekan, bojo kula biasa gak kopi santri, nak rebunan nggih gawe piyambak. Sampai sekarang. Ya karena tak kandani, Dek, banyak orang itu yang memberi agama, nggo gula kopi ning kiai. Kita wis dicucup, kadang disalami template. Makanya saya belajar terus untuk memberi mereka yang terbaik. Bojoku urun fisik gak enak kopi macam. Ya biasa sampai sekarang ya biasa, Hasan itu tugas gula tugas ya biasa. Anak kula ya biasa tuku. Karena tadi kita ini jangan biasa hanya mendapat sesuai opok kupingem, hatimu kacau. Nah, biasa mendapat sesuai hatine elek terus kepinginnya menuntut malah panjang. Makanya masyhur Rasulullah sama delok teng adabul akhlaqun nubuwah wa adabul ma'isyah. Itu sering saya baca sama anak-anak santri yang ngaji sorogan sama saya. Akhlaqun nubuwah wa adabul ma'isyah. Itu di situ dijelaskan oleh Imam Ghazali dan disahkan ya, artinya hadis riwayat itu disahkan oleh syarahnya Said Zabidi. Itu Nabi suatu saat masakan kambing. Ya orang Arab kalau mayoran kan kambing. Ora pitik kan. Pitik ora wareg kan, pitik sitok wong Arab papat ya. Terus ada sahabat empat atau berapa gitu. Kata satu sahabat, "علي ذبحها وسلخها." Saya yang menyembelih dan kemudian nanti sak ini. Terus ada sahabat satu, ini cerita di padang pasir. وعلي طبخها. Kata sahabat satu, saya yang tanggung jawab nanti proses masaknya. Nah, spontan Nabi saat ada sahabat bagi-bagi tugas tadi dan ekor, ekor tanggung jawab, saya ulang lagi, ekor tanggung jawab. Nabi spontan ngendikan, "وعلي جمع الحطب," dan saya akan yang cari kayu bakarnya, kata Nabi. Terus kata sahabat-sahabat tentu, "يا رسول الله نكفيك العمل." Engkau enggak kena tugas karena kita sudah mencukupi semua yang dibutuhkan dalam proses tadi apa? Menyembelih kambing tadi sampai masak ya. Terus kata Kanjeng Nabi, ndak jadi. إن الله تعالى يكره من عبده أن يتميز من غيره. Ndak, saya tetap urun kerja. Allah itu tidak suka kalau ada satu kelompok kemudian ada satu yang paling kelihatan spesial. Maksudnya nggak urun sama sekali. Oh, itu kan adab yang luar biasa. Makanya kita guling-gilingan ini Rasulullah ora trimo kiai, ora trimo ketua MUI kan. Ketuane Nabi sak alam dunya. Makanya saya sering bilang, lho koyo kula mriki nggih ngebis tak niati ngidmahi kowe. Mulane takoki Pangeran, "Ha ambek Rogen sing sopan." Nggih sopan kula to, Gusti, kula sing sowan ning Yogya. Ya ambek tengok-tengok nampa mateng. Nggih sopan kula to, Gusti. Lah terus, nah tapi ki sing ngomong kono sing meneng ae. Lah nak purun gentenan. Tadi misalnya kalau sana no Pangeran, lah tapi kowe sing ngomong-ngomong meneng ae, lah nak purun gentenan. Nak ben blobor kabeh. Blobor kabeh langsung MUI fatwa menyesatkan. Apa ora sing dadi fa'il maf'ul be tangisan iki piye kok. Mestine aku maf'ul dadi fa'il gitu piye. Tapi orang itu harus ada sisi sopannya. Makanya saya tuh sering sekali. Ini bukan urusan sombong, ya, تحدث بالنعمة. Saya masih ingat betul. Ini cerita ya supaya sampean tahu. Ini mbahnya Mbah Lukman juga mbah-mbah saya. Itu dulu itu jeding itu kan ngerti tau kayak jeding dhisik itu kan nggak ada sanyo. Biasanya orang dulu sumur kan ning jaba, paham ya? Sumur ning jaba, jedinge ning jero tapi ana bolongan nggo ngisi napa? Banyu. Itu dulu Kiai Kajen namanya Kiai Nawawi. Itu tiap jam 2 malam itu ngisi jedinge santri sak Kajen. Padahal pondok Kajen itu ada 20. Saking kepinginnya wong kok amen dihormati. Jadi nak rino kan konangan santri tentu tidak boleh. Tentu tidak. Terus ibunya Mbah Mun, mbahnya Mbah Mun termasuk mbahnya Mbah Lukman itu tiap malam itu bikin jajan kanggo santri. Tiap bodo gini takjil. Ibu saya seperti itu sampai sekarang, ibu saya itu mesti ikut goreng kalau ada takjil untuk santri sampai sekarang. Terus ditiru istri saya. Mergo pikirannya angger diwangi santri ya tetep ngewangi apa aja mesti, karena tadi ben tau ngidmai santri, katanya apa? Ngidmai. Kalau dalam bahasa pondok tuh ngidmai santri. Ada cerita yang lebih mengharukan daripada itu. Mungkin saya baru saya buka sekarang. Yang cerita itu Gus Soleh anaknya Gus Wahid, putranya Gus Wahid. Mbah Hasyim sampai barokah begitu di antara sebabnya itu begini. Dulu itu kan beliau itu ya umumnya orang ya pernah santri, gurunya banyak. Karena orang ya pasti pernah bodoh. Cuma Mbah Hasyim bisa ngakhiri bodoh ini. Jadi ya saya kira yang bodoh kan, tapi ra iso ngakhiri bodoh ini. Mulane ana kancaku nih. Kancaku melarat dadi kiai, dikandani Mbah Mun. Cung, melarat gak apa-apa, dhisik yo melarat. Santrine kurang ajar. Jenengan saged ngakhiri, Mbah. Jadi cerita padha melarati padha, tapi jenengan kan saged ngakhiri. Lah, kula ni saged boten. Santri kurang ajar. Mulane kula saiki jarang cerita. Kula lah yen tau melarat, tapi kuwatir dikonokno santriku. Jenengan saged ngakhiri. Mergo akeh wong sing ra iso ngakhiri. Berarti cocok lah ya, ambek melarat terus akrab lah nganti. Singkat cerita, karena Mbah Hasyim itu ya umumnya orang pernah ngaji ya. Singkat cerita, terus Mbah Hasyim ngaji sama beberapa guru. Cara saya ya guru ibtida, guru sanawi lah. Sanawi riyen maksudnya, bukan sanawi kurikulum ya, sanawi. Mari istilahnya podo ya. Negara gawe istilah nang numpang sanawiyah aliyah. Padahal dhisik sedurunge ana negara gawe istilah ning mak pondok iku, misale nak alfiyah awal sanawi, nak alfiyah tinggi iku aliyah. Padahal aliyah dhisik tamat aliyah iso maca Fathul Muin. Aliyah kurikulum solatan. Tetapi istilahnya podo. Nggih betul. Tamat aliyah Sarang iso maca Muin ya. Aliyah Lirboyo sing aliyah diniyah. Sing aliyah kurikulum yo mbah yo ora. Singkat cerita, itu setelah Mbah Hasyim dari Mekah alim, sing dulu gurunya, karena Mbah Hasyim sudah jadi Syekhul Masyayikh, yang dulu gurunya udah mondok meneh ning Mbah Hasyim. Ngaji. Oh, itu mungkin kalau zaman dulu, sekarang saja mungkin. Saya tidak sombong lah. Dulu sebagian guru-guru saya zaman saya masih sipir ibtidak, sekarang yang ngaji saya itu kan kalau di dunia kiai kan biasa. Ya saya tetap hormat karena itu guru saya, mereka hormat saya karena saya putranya bapak. Ya kan mesti kan jenis kula nate cilik mesti nate diulang ustaz-ustaz napa? Pondok. Setelah saya alim, ustaz-ustaz itu ngaji saya. Ya kan ya normal saja, ya saling menghormati, kula nggih nyucup, mereka ya nyucup saya. Ya itu kan biasa, kalau di adat pondok kan biasa saling menghormati. Itu Mbah Hasyim. Singkat cerita, ini ketika mondok di Mbah Hasyim itu setelah sekian bulan itu gurunya do kaget. Ini yang cerita Gus Solah. Gurunya do kaget karena tiap pakaian numpuk. Dhisik wong dhisik kan saenake, nangger pakaian rusak dak kok jemur, pakaian rusak dak kok. Nah, saiki kan wong engke duwe bak pakaian kotor ning kamar masing-masing. Nah, riyen kan mboten. Angger didakok sumur to didakok napa? Itu Mbah Hasyim dicuci. Kalau jam 2 malam sama Mbah Hasyim dicuci yang pakainya guru-guru. Dicuci, disetrika, terus dikembalikan. Itu berbulan-bulan. Sesuai guru-guru itu sepakat. Sempat do GR mereka. Wis piye awak dhewe rene wis kiai. Tak menawa santrine karena mereka wis kiai, dadi sempat GR. GR gede rumangsa, piye-piye kene yo kiai, paling yo santri-santri sing kepengin khidmah. Jadi sempat gak dilacak mergo GR. Yo GR mergo dekne kiai pasti ya santrinya. Tapi mosok iso. Biasanya santri ora pangerten. Akhirnya diteliti-teliti. Diinceng ternyata siapa? Mbah Hasyim yang sekarang gurunya mereka. Nangis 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 iki gini. Ya Allah, Mbah, ya Allah Gus, nang cek Gus Gus Hasyim, Mbah Asy'ari dhisik wong alim. Hasyim Asy'ari. Mbah Asy'ari itu tiyang Demak, tapi Demak sing mepet Purwodadi, Ngroto mriki. Nggih turunan tiyang mriki, tiyang Jogja. Turunan Mbah, ya pokoknya mriki turunan Mbah Nur, Mbah sinten, Pangeran Benowo nggih tiyang Jogja, tapi Jogja palsu sing dhisik wong Demak, ngono GR. Maksudnya Jogja sing alim-alim iku bisa yo turunan ke Pantura. Mergo tetep tuwa Pantura, gak oleh GR. Wong Islam anane ning Pantura se, wali-wali ning. Tapi kadang ya ono sing moro Yogya, sing ra putu ning Yogya. Baliknya ning Jombang macam-macam. Memuangis. Ya Allah Gus sampun ngoten. Basim menjelaskan tadi. Kula niku isin jenengan ngaji teng kula, jenengan niku guru kula. Dan kula boten beban kalian Pangeran, kula kepengin main jenengan. Itu nyucikan pakaiannya. Coba. Jadi orang dulu sampai seperti itu lah adabnya. Kita enggak, kita ini sudah kacau. Bangga utusan Kemenak, bangga utusan kabupaten, bangga nih pol. Sekumolu. Ini apa-apaan? Islam mau bawa kamu bawa kemana? Kalau umat dilatih mendapat, mau dibawa kemana? Hafid sing lanyang kok ben kuliah untuk diskon. Omone saiki HP lembaga nawani hafid. Hafid gak usah tes, ning polisian ya ora usah. Ya nggak apa-apa kalau mereka berbuat baik ke kita, nggak apa-apa, nggak masalah. Anggap saja itu barokahnya Quran. Tapi kita nerima biasa saja, dingin-dingin saja karena kita inginnya memberi Quran bukan mendak. Wong mbok yo mikir, Quran itu dimulai diantaranya wa mimma razaqnahum yunfiqun. Wong apik wong sing memberi infak, bukan yang dikasih infak. Mbok yo mikir. Lan kula niku isin. Nah, yang lebih mengerikan itu tadi cerita Basim sudah haru. Ada yang lebih haru lagi. Dan ini dilakukan Sayyid Ali Zainal Abidin. Ketika beliau wafat, itu orang kaget sekaget-kagetnya. Karena setelah jenazahnya mau dimandikan, ini bekas manol. Manol itu sering ngangkut karung yang berat. Kan kaget, Sayyid Ali Zainal Abidin itu orangnya ya soleh, tiap hari yang ngajar tafsir. Ya orang soleh lah, orang soleh ya sholat, ngajar tafsir, ya umumnya orang alim. Tapi kok ini bekas manol. Ketika wafat jenazahnya dimandikan. Setelah diliti-liti ternyata apa? Ada beberapa janda di Madinah yang kaget karena hari-hari yang dulu saenake dhewe mergo tiap sekian hari pasti ada gandum satu karung. Setelah Sayyid Ali Zainal Abidin wafat itu nggak ada lagi. Berbulan-bulan dinteni nggak ada lagi. Baru diketahui ternyata setelah kapundhute Sayyid siapa? Ali Zainal Abidin. Beliau itu saking menjaga sodako sirron, apa sodako sirron, terus diletakkan di depan rumahnya sing orang-orang miskin tadi. Dan itu tidak pernah nyuruh orang lain, dipikul sendiri. Nah itu yang akhirnya membekas di pundak. Itu cucunya Nabi. Siapa yang nggak tahu Sayyid Ali Zainal Abidin? Kalau sholat tuh 1000 rakaat tiap hari. Kayak qobliyah ba'diyah ya abot. Ya ora kowe tok aku barang. Kayak tenang aja tak kancani. Cuma aku kan disilang be alim, lagi disilang be opo. Jadi kan ono cara wong plus minus apa? Nah, iki kan minus tok. Mulane niru dikira-kira. Oh, adakno. Akhirnya do nangis karena tadi dipikul kan sampai Mekah, dan itu nggak ada yang tahu karena beliau melakukan itu pasti tengah malam. Itu dulu orang soleh itu do isin, kang nopo fasilitas kok umat itu do isin kalau nggak memberi. Saya do tenang aja malam ini barokatul ilm, barokah Quran, barokah buyutmu. Ya saya ya seneng, ada orang dapat fasilitas dari Quran seneng, gak kira ada seneng-seneng kalau ada orang alim kemudian di mana-mana difasilitasi negara, kulo seneng. Tapi jumlah memberinya harus lebih banyak. Iku sirine kenapa kayak Mbah Mun tuh banyak bukan main, Habib Lutfi ya lomo, Mbah Makhrus ya lomo, karena mereka merasa mendapat banyak, maka lomanya harus lebih banyak. Semua orang soleh seperti itu. Sayyidina Umar itu masyhur. Sayyidina Umar tahu dimaki-maki, latihan soleh awal itu dimaki-maki. Umar itu tahu soleh ya latihan, jenenge wong kabeh latihan. Dene latihan niru Abu Bakar. Tapi latihan itu terlambat. Ya Umar itu di sisi lucu. Ya Sayyidina Umar sing kondang, sing kuwereng nak mlaku ngalor ngidul nggo duduk. Nah, itu macam nyata. Film Umar itu nyata. Di kitab kita Umar itu belum pernah jalan kecuali nggo duduk. Ya itu yang difilmkan di Umar itu benar. Nah, ngalor itu lan nggo duduk. Bahasa Arabnya diroh, semua maca daroh, daroh itu duduk. Umar itu krungu-krungu nak Abu Bakar sering ngirimi gandum ning rondo-rondo melarat. Singkat cerita kepengen niru, tapi nirune rada terlambat. Dia ini macak awam lah, macak awam, nggo gandum gitu. Dikakno rondo iku. Mbah, niki gandum keng kangge jenengan. Si jodoh wong tuwek rondo kok ngomel. Saiki lara kabeh, dhisik dipimpin Abu Bakar iku penak. Gandum ditero dhewe, malah kadang nak kadang pas dekne rene basa Jawa, cara kono bahasa Arab. Basa Jawa. Malah kadang nak wedhusku rong mulih, tak kon jupono wedhusku pisan, dadi wong rondo oleh kurang ajar. Wis ngerti nek Abu Bakar ngetero gandum kok wektune cukup. Ya, dia ngundangi ya Khalifah Rasulillah, tapi lha ke ning ndi, Mbah? Kula badhe teng Tegal, wedhus kula jene Tegal. Nggih kula pedhet pisan dijuwono mbek Abu Bakar. Khalifah lho, presiden. Singkat cerita, Umar niru iku terlambat, napa? Dimaki-maki ngono. Tapi niku lho, Mbah. Nggih jenengan ndongakno khalifah saiki supados apik kok Abu Bakar ora iso. Wong khalifah saiki ku ora rodo, ora roh hae rodo. Ini padahal ya Umar. Akhirnya Umar فترحم Umar لهذه الثيب. Maksudnya Umar, lah nggih, Mbah, jenengan ndongakno kersane soleh kan tiyang saged rubah. Ora iso pokoke ora. Jare Umar, wah, iki aku nak ra Umar darane elek terus. Padahal dia lagi latihan amal sirri, latihan apa? Akhirnya mendingin. Nggih, Mbah, pokoke dawuh jenengan mungkin tak kandhakno Umar. Yo kandhakno, wong kok ngono ora peduli. Dadi latihan soleh terlambat itu dimaki-maki. Artinya dulu itu nggak ada orang soleh yang nggak latihan amal sirri. Ya tentu amal nggak siri semua ya. Umar yang punya amal yang jahri banyak. Maksud Sayyid Ali Zainal Abidin punya amal yang dilihat orang banyak ya banyak. Terus dia joto sih melok-melok fanatik amal sirri. Kok kowe nak medit ra ketara sembrono. Akhir medit kok ora tau ngamal. Oh, ora ono wong roh. Ya kacau, kacau. Jadi justifikasi ora oleh gak ngamal tetep إن تبدوا الصدقات فنعما هي وإن تخفوها وتؤتوها الفقراء فهو خير لكم. Wae sedekah selalu baik. Ibda ketok wong akeh ya baik, sirri yo baik. Sing ora apik ora sedekah iku. Sekaruan ra apik. Nah, ini kan pelajaran bagi kita. Jadi dulu yang namanya orang soleh itu di mana-mana ingin ngidmai umat. Sekarang di antara zuriyah di Kajen yang alim ya zuriyahnya Mbah Nawawi tadi, yang dulu misi ini jedingin apa? Santri. Kalau masih ingat sampai sekarang ibu itu nggak mau kalau nggak takjil diwangi mbak mbak sampai sekarang mesti ikut. Asal nggak sakit. Dulu Mbak Fatimah, mbak saya ini, adiknya buyutnya Mbak Lukman itu mbak kandung saya itu. Tiap masak ya masak sendiri. Masak ya ambek pembantu banyak karena punya santri ya, tapi beliau mesti ikut sendiri. Dibagi-bagi mbek tonggo-tonggo. Sampai sekarang istri saya mesti ikut sendiri. Anak saya biasa ikut belanja. Nah, itu ajaran ini bukan cerita kebaikan, Mbak. Bahwa ini uswah, ini dari leluhur kita. Saya ingin enggak ada kasta. Saya ngongkon ini di kongkon. Terus ya, oh, gak roh Pangeran. Pangeran tidak kok endi. Rumasane sing dikongkon di akhlak santri tok, kiai lah ya wajib duwe. Mosok perintah Quran wajib di akhlak bagi santri, bukan untuk para kiai. Kowe wani nafsiri Quran ngono. Wong wajib khidmah wong Islam bagi santri, nak kiai ora wajib. Wani kayak ngono. Ya enggak ada. Lalu kalau mulang teng Jogja pede, oh mesti tawaduke. 7 jam ya perjalanan. Takoki Pangeran. Wis sopan apa? Sopan mesti kula sing sopan. Sopan di Barno pisan. Wah, tambah sopan. Tambah buyute napa? Sopan. Nah, itu makanya hebatnya Imam Ghazali, termasuk beliau itu punya bab, kalau nggak salah itu di juz 2 apa 3 itu, judulnya itu كتاب أخلاق النبوة وآداب المعيشة. Di situ diceritakan adab-adabnya Rasulullah. Ternyata saking adabnya Nabi sampai pernah ngalami seperti itu. Kalau yang diceritakan di Diba' Berzanji kan masih normal. Wah, seperti ويرقع ثوبه seperti ini. ويرقع ثوبه ويحلب شاته ويسير في خدمة أهله بسيرة سرية. Nabi itu kalau bajunya sobek di dalam ya dijahit sendiri. Kalau kamarnya kotor ya disapu sendiri. Itu kan masih ya wajar lah, masih ya itu ya sudah hebat untuk ukuran seorang tokoh besar ya hebat. Tapi tidak sekedar itu. Ternyata kalau masakan sama sahabat-sahabat itu di situ. Dan Nabi ngendikan Allah itu ketika mereka mengatakan نكفيك العمل يا رسول الله, kita sudah cukup yang mengerjakan ini semua. Terus Nabi jawab إن الله تعالى يكره من عبده أن يتميز من غيره أن يراه يتميز من غيره. Allah itu enggak suka melihat satu komunitas kemudian ada satu yang kelihatan menonjol di beda. Iso bayangno misalnya roan gitu mangkat wedhus, terus sing ketuane iku ning kursi mbek rokokan. Aku daging sing enak lho, rokokan meneh. Sing sitok ribet masak ngai tusuki daging ngene-ngene. Bareng dikai kotor, pilihno sing apik, mbek rokokan meneh. Oh, tak yakin wong niku ora ngarah dadi wali, tak jamin. Nak dadi tak bredel yakin. Tak demo. Maksudnya tak demo tak ganti kowe nek kowe pantes. Nek kowe ora pantes pisan yo tak kosongi. Umpama kita sing tukang inventarisir napa? Wali umpama kita KPU nih. Berhubung padha orane ya wis sak uni-unine ngono. Sing penting iku ora cerminan akhlakun nubuwah. Pun nggih. Alhamdulillah mil mizan wa muntaha wa mablagh ridha wa zinatul arsy. Alhamdulillah mil mizan wa muntaha wa mablagh ridha wa zinatul arsy. Alhamdulillah mil mizan wa muntaha wa mablagh ridha wa zinatul arsy. Alhamdulillah mil mizan wa muntaha wa mablagh ridha wa zinatul arsy. Alhamdulillah mil mizan wa muntaha wa mablagh ridha wa zinatul arsy. Alhamdulillah mil mizan wa muntaha wa mablagh ridha.